Gombal kang pungkasan. Aku aja dibelah. Aku aja dibelah. Aku gage-gage jumangkah. Malah setengah melayu sakwise nampa telepon saka ibu lan kakangku. Gawean ana ing kebon tak tinggal semprung ngono wae. Wis ora merdulekke sayur-sayuran kuwi pating blasah. Kamangka mengko bengi kudu digawa menyang pasar. Sing tak pikir saiki mung bisa cepet-cepet enggal tekan ngomah. Naning anak mbarepe kakangku kumat meneh. Naning keponakanku sing umure 18 taun. Wis 6 wulan iki nandang lara sing ora tak mangerteni sebabe. Miturut panrawang medis, kondisine naning ora ana sing perlu dikuwatirake. Hasil pameriksaan ronsen lan laborat kabeh hasilnya apik. Pamriksane dokter saraf uga hasilnya apik. Sing keri dhewe pamriksane dokter jiwa uga kandhane sehat. Aku langsung tumuju ngomahe kakangku. Wis ora peduli meneh klambiku sing gluprut gupak lendut. Aku mung kepengin ngerti kondisine keponakanku iku. Aku tambah nyepetake pelayuku. Nalika saka kadohan, aku krungu suarane Naning sing jerit-jerit histeris. Sak tekane omah, aku wis weruh tangga teparo sing wis ngrubung nyoba nenangake Naning. Mas, Naning apike digawa menyang rumah sakit wae. Ayo mas, wis aja kesuwen. Kakangku isih kaku ora obah. Bingung weruh anake sing jerit-jerit histeris. Aku iso mangerteni. Mergo lagi 2 dina wingi Naning metu saka rumah sakit. Mobil tak gas banter. Kanthi pangajab bisa tekan rumah sakit kanthi cepet. 15 menit sak banjure tekan rumah sakit. Naning diplayokake menyang UGD. Banjur ditangani karo dokter lan perawat sing jaga. Sadurunge nalika dipriksa karo dokter jiwa, Naning tau ditakoni karo dokter apa duwe masalah ana sekolahan karo kanca utawa liyane. Nanging kanthi tegas Naning jawab yen kabeh kahanane apik-apik wae. Kanthi ulat sing nesu, Naning uga kandha yen keneng apa dheweke digawa nang dokter jiwa. Kamangka Naning ngrasa yen awake ora edan. Naning uga kandha yen sing marakake dheweke jerit-jerit nangis histeris lan koden iku merga diwedeni demit setan gentayangan. Ana setan ing kamarku Pak Dokter, lungguh ing dipanku turu, uga kadang ngadeg ing ngarep lawang. Pokoke setan kuwi ngetutke aku terus. Saka ngendi kowe iso yakin yen kuwi setan, Ning? Aku yakin banget Pak Dokter. Setan-setan kuwi teko genti-genten. Ana sing raine gubras getih, ana sing wujud kuntilanak, uga ana pewujudan pocong sing melu-melu ing sisihku. Nanging ana siji setan sing mung kaya bayangan ireng. Setan kuwi asring ngomong karo aku. Nduk, sok nek wis titi wancine, kowe kudu tak beleh, Nduk. Ora suwe meneh. Aku dadi wedi Pak Dokter. Aku wedi. Aku ora gelem mati dibelah. Pak Iskandar,
Dokter ing rumah sakit kuwi banjur ngongkon Naning istighfar. Istighfar, Nduk, istighfar. Tekan ing UGD, Naning iso turu kanthi pules. Dadekake aku kabeh sing melu njaga lega. Nanging rasa lega kuwi ora suwe. Merga saka ngendi aku kabeh bisa mesthekake yen mengko ning omah Naning ora kumat meneh. Aku weruh kakangku nembe omong-omongan karo dokter Joko. Dokter iku kandha yen ora ana sing perlu dikuwatirake. Kabeh normal. Kabeh apik kahanane Naning. Aku mbatin, penyakite Naning iki apa? Apa mbok menawa ana syaraf ing ontake sing pedhot? Ah, mbuh, aku ora ngerti. Pak, aku mah mulih, Pak. Mengko nek aku mulih terus dibelah piye, Pak? Ngomongin Naning marang bapakne. Sing arep beleh kowe iki sapa to, Ning? Mengko Pak Lek sing ngadepi. Pak Lek siap gelut menawa perlu. Ucapku coba nenangake keponakanku. Ing sakjroning ati aku batin. Naning iki kena ngopo? Apa jiwane sing keganggu utawa sebab liyane? Pak Lek, Pak Lek, iku ing pojokan sing arep belah aku, Pak Lek. Iku demit sing ngancem aku, Pak Lek. Digusah wae, Pak Lek. Digusah. Aku wedi, Pak Lek. Kanthi nyauri refleks, panyawanku tumuju arah tangane Naning. Dokter Joko uga kaget karo apa sing diucapake Naning. Pak, ngapunten. Apa putrine Bapak asring ngombe obat-obatan? Aku kuatir putrine Bapak iki kena halusinasi. Anakku ora tahu konsumsi obat-obatan, Pak Dokter. Apa meneh nganti obat terlarang. Tes laborat uga normal kabeh, Pak. Kakangku njlentrehake. Dokter Joko iku banjur mantuk-mantuk. Sauntara wektu aku ana ing ruang UGD iku. Sakwise dirasa Naning kondisine apik kabeh. Banjur Naning digawa bali. Telung dina sakwise Naning digawa menyang UGD. Kondisine tambah apik. Aku ngucap syukur ngenani iki. Kepiye wae Naning kudu enggal mari. Apa meneh isih kudu sekolah. Lan sing paling penting, nerusake urip kanggo tembe ngarep. Bengi kuwi krasa sepi banget. Ora ana kumliwure wong babar pisan. Kaya-kaya angin uga wegah tumeyup. Mung ana suarane kewan wengi sing saut-sautan. Suarane jangkrik sing banter. Lan swara manuk engkuk sing gawe githok merinding. Tak deleng wong-wong ing jero omah padha wis turu. Bengi iku pancen aku lan kabeh keluarga liyane ngumpul ana ing omahe kakangku. Ora liya kanggo njaga Naning yen sak wayah-wayah kumat. Naning ngrasa yen ana bayangan utawa wewujudan sing pengen mateni dheweke. Ah, embuh, apa sing sak benere ana ing pikirane? Utawa apa sing diwurui Naning? Nyatane aku durung tau meruhi apa-apa. Embuh apa sing marakake Naning keweden kuwi? Ing swasana wengi sing nyenyet iku, aku kaget nalika ujug-ujug Naning tangi banjur bengok-bengok histeris. Kanthi tangane tuding-tuding arah ngarepe. Tanpa dikomando, aku lan keluarga liyane nyoba nenangake Naning. Mbak Nur lan Mas Nuri langsung ngrangkul anake kuwi. Aku uga kanthi rasa merinding nguwasi ing kiwa tengene. Aja-aja ana sakweneh ancaman. Aku aja dibelah. Aku aja dibelah. Naning histeris. Kanthi mripat kaca-kaca, Naning nangis. Wektu kuwi Naning isih dirangkul bapak ibune. Aku weruh sikile Naning ujug-ujug aku.
kaya ana sing nyekeli. Durung nganti aku tumindak apa-apa. Awake Naning geblak tiba. Sikile klojotan. Awake kaku kaya wong kesurupan. Ambekane kaya kabumpetan. Keprungu suarane kaya wong ngorok seru banget. Bubar kuwi Naning wis ora ubah. Mbak Nur, ibune Naning, kanthi mripat deleweran mbopong Naning lan nuntun ngucapake kalimat syahadat. Bengi kuwi Naning tinggal donya. Udan tangis sanalika ana ing omah iku. Jasate Naning dirangkul. Doyok-goyok karo Mbak Nur. Wengi iki kabeh kelangan Naning, keponakanku, anake kakangku, lan uga putu sepisanan. Tilar donya tanpa dimangerteni apa sebabe. Tangga teparo sing teka ora bisa ngopo-ngopo. Ora ngerti apa sing nembe wae kelakon. Setahun lumaku saka kedadian iku. Rasa sedih lan kelangan sithik mbaka sithik wis iso dilalekake. Senajan bayang-bayang lungane Naning iku ora bisa diilangake ngono wae. Dina kuwi kaya biasane aku ngirim sayur menyang pasar. Sayur ditampa pedagang lan aku banjur nampa duit pembayarane. Ana sisa wortel ing jog mburi. Tak wenehake ibu-ibu tuwa sing sadurunge arep niat nuku wortel iku. Ibu tuwa iku bungah banget nampa wortel saka aku. Bola-bali ngucap matur nuwun banjur lunga embuh menyang endi. Aku nyawang lungane ibu-ibu iku mau. Dina kuwi aku entuk pelajaran urip. Ibu-ibu sing seneng banget entuk wortel iku. Kaya-kaya entuk emas. Kamangka aku dhewe yen entuk bebadan akeh sok ngrasa isih kurang akeh. Aku kaya kelangan rasa syukurku marang Gusti Allah. Ora ngenteni suwe, sakwise kabeh urusanku ing pasar rampung, aku banjur mulih. Ing ati aku batin. Wis suwe aku ora mampir ing warung satene Mbak Sri. Tangga ing desa sing wis sauntara wektu buka warung sate karo bojone. Mobil banjur tak arahake nener ngalor. Nembus kabut sore sing nentremake ati. Pikapku banjur tak parkir. Nuli aku jumangkah mlebu warung satene Mbak Sri. Saiki warung satene Mbak Sri katon maju. Pelanggan sing teko andhok katon ngebaki warunge, teko lunga. Ora kaya wiwitane buka warung. Sing teko paling-paling iso diitung nganggo driji. Weruh aku isih ngadeg mlongo. Mas Malik bojone Mbak Sri banjur gage nyapa aku. Mas Kamal, monggo pinarak, janur gunung iki. Saka pasar ya Mas. Monggo Mas Kamal, arep pesen sate ayam apa sate kambing? Ucape Mas Malik. Sate kambing wae Mas, sing sikile papat. Balesku sinambi guyon. Mas Malik melu guyu. Ora suwe ngenteni sate kambing pesenanku wis teka. Tanpa merdulake wong sing teka lunga. Sate enggal tak rahapi. Sate kari sak tusuk. Aku kelingan marang ponakanku Naning. Aku meneng sedelo ngeling-eling marang kedadian larane Naning. Apa iya matine Naning ana sambung rapete karo dagangan warung satene Mbak Sri? Ah, tak singkirke pikiraniku. Sate sing garis sak tusuk banjur tak pangan entek. Aku ora pengen nuduh apa meneh nganti dadi fitnah. Ya wis ben lah. Mengko ben Gusti Allah sing ngadili. Sapa salah bakal seleh. Kabar sing tak krungu warung duweke Mbak Sri nganggo pesugihan. Nanging yen ngarani mergo ramene sing tuku. Pak Bardi sing dodol iwak ing pasar saiki uga sukses. Pak Joyo usaha toko lamongane uga maju pesat. Bisa buka cabang ing papan-papan liya. Iso uga usaha-usahane wong iku iso maju. Mergo nyambut gawe sing sregep.
Kairing donga sing ora kendhat. Aku unjal ambekan landung. Ora perlu mumet mikir kuwi kabeh, naning dhewe uga wis ora ana. Sing penting kanggoku, ndongaake naning supaya tentrem ing alam kono. Tinimbang mumet mikir sing ora-ora, aku banjur nelpon Gendis, perawan ayu tenggo desa. Senajan aku lan Gendis manggon ing dusun sing beda, aku lan Gendis kenal cerak. Jenenge wae ana ing desa. Senajan adoh tetep wae padha kenal. Beda karo urip ing kutha. Karo tenggo cerak wae iso ora mangerteni jenenge. Senajan aku karo Gendis durung ngungkapake rasane ati, nanging aku yakin yen aku lan Gendis duweni rasa sing padha. Sakliyane dadi kepala desa, bapakne Gendis biyene minangka juragan batik paling gedhe ing kutha iki. Duweni karyawan lan galeri ing perangan papan. Nanging sakwise kobongan galeri batike sing paling gedhe ndadekake kahanan malik 180 derajat. Ibune Gendis kena serangan stroke. Mbok menawa merga mangerteni kondisi usahane sakwise kedadian kobongan iku. Lan ora suwe saka serangan stroke iku, ibune Gendis tinggal donya. Pak Suminto bapakne Gendis luwih tegar ngadepi kahanan iku. Kanthi saiki isih dagang batik senajan ora rame kaya mbiyen. Sing tak telepon pranyata nembe sibuk nggarap tugas kampuse. Mula aku ora kepengin ganggu sinaune. Tinimbang melek wengi ora ana jluntrunge, aku banjur mapan turu. Merga sesuk-esuk aku kudu ngeterake sayur menyang pasar. Ora nganti 2 jam, daganganku wis entek dituku wong-wong sing wis pesen. Mula esuk kang ates iku aku ora perlu suwe-suwe ing pasar. Jam ing HP-ku nuduhake angka jam 5 kurang seprapat. Sakwise salat subuh ing masjid pasar, pickup banjur tak lakokake alon-alon nembus petenge pedhot esuk. Nalika wayah awan, dalan sing tak liwati kiwa tengene katon kebak tanduran sayur-sayuran. Katon ijo royo-royo nyegerake mripat. Uga aku sok ngliwati tanduran kembang mawar lan krisan sing kembange mekar endah. Pancen bener yen alam ing sak kiwa tengenku iki ciptaane Gusti Allah sing agung. Mula wis sak mestine kita manungsa mlaku ing alam donya iki kelawan ati kang becik. Ora krasa lakune pickup wis tekan gerbang desa. Liwati dalan munggah sing rada menggok. Ana ing penggokan kuwi aku weruh sak rombongan wong kang bengok-bengok histeris. Kepeksa mobil pickupku tak andekake. Aku kenal wong-wong iku. Aku ngira ana kecelakaan. Aku banjur mudhun lan nakokake ana kedadian apa. Aminah, bocah wedok umur-umurane 18 tahun, sekolah SMA. Saumurane karo keponakanku Naning. Jerit-jerit histeris kaya wong kesurupan. Mripate kaca-kaca nanging katon suwung. Kadang kala nangis kanthi ambekan kerenggosan. Aku kaget nalika ngerti apa sing diucapake Minah. Aja, ampun, aku aja dibelah. Sapa kowe? Aja ganggu aku. Lunga. Saknalika iku, wulu gidokku merinding. Kedadian sing dialami Minah padha persis kaya sing dialami almarhum Naning. Padha-padha keweden. Merga ngrasa ana sing marani arep belah dheweke. Mbuh kuwi demit, setan gentayangan sing ngancem jiwane. Iki dudu penyakit saklumrahe, nanging lara sing digawe. Aku uga krungu kabar ngenani anane santet sing lagi mbayang-bayangi desa iki. Saka panjaluke keluargane Minah, aku banjur nggawa Minah menyang rumah sakit. Senajan aku uga ora yakin karo penanganane ing rumah sakit. Aku yakin yen saka medis ora bakal ditemokake penyakite. Bisa malah Minah
divonis lara stres alias gendeng. Nanging aku yo mung ngusahake, muga-muga wae mengko ning kono Minah iso mari, ora kaya nasibe Naning. Minah banjur tak playokake menyang IGD. Kahanane persis kaya Naning nalika iku. Nanging aku yakin ana bab sing ora sabaene sing ngancam jiwane. Lan aja nganti telat. Nanging aku bingung. Piye carane ngalangi utawa nyegah supaya sing arep tumindak ala kuwi ora sida kelakon. Ing kahanan iku dumadakan aku weruh Dokter Iskandar, dokter jiwa sing tau nangani larane Naning. Mbuh kena daya apa? Aku kok kudu ngoyak Dokter Iskandar ketemu dheweke. Dokter Iskandar kaget nalika tak ceritani yen keponakanku Naning wis tinggal donya. Aku uga cerita ngenani Minah sing uga gejalane padha karo Naning. Sak mestine uga ora merga penyakit. Dokter Iskandar banjur ngulungi kertu namane. Njaluk aku nemoni dheweke mengko sore ing omahe. Ana sithik pengarep-arep nalika Dokter Iskandar ngandhakake arep mbiyantu aku. Omah loji gedhe kanthi gaya arsitektur Belanda iku katon ngadeg gagah. Aku lan Pak Mino, bapakne Minah, tumuju omah iku, yaiku omahe Dokter Iskandar. Pranyata Dokter Iskandar wis ngenteni tekaku. Banjur manggakake aku mlebu. Ing jero uga wis ana sakwenehe pawongan sing wis umur, jenggoten putih kandel. Dokter Iskandar nepungake priya kuwi, Abdul Rahman, mara tuwane, sing uga minangka pengasuh pondok pesantren ing Jawa Timur. "Tilik putu, Mas, ora tilik mantu," ucape Pak Abdul Rahman sinambi mesem. Sakwise ulas-ulas sawetara, aku banjur nyritakake kedadian sing dialami Naning lan saiki uga dialami Minah. Pak Dokter Iskandar lan maratuwane manggut-manggut krungu ceritaku, melu ngrasakake prihatin. Pak Abdul Rahman banjur ngandhakake sing marai aku kaget. "Iso uga Naning karo Minah iku arep didadekake tumbal, Mas. Naning wis ora ana. Saiki piye carane njaga Minah supaya ora ngalami apa sing tau dialami Naning?" Pak Mino, bapakne Minah, katon kuwatir. "Banjur napa sing kula kudu tindakaken, Pak? Awake dhewe njaluk pitulungane Gusti Allah, Mas." Ora ngenteni suwe, Pak Abdul Rahman banjur ngajak menyang rumah sakit. Minah isih dirawat ing rumah sakit iku. Kanthi rujukane saka Pak Iskandar, Minah sore iku uga banjur digawa mulih. Kanthi pangajap arep didongakake bareng-bareng supaya bisa uwal saka bebaya. Bengi iku uga ana ing omahe Pak Mino. Aku lan sakweneh tangga teparo nganakake maca Al-Fatihah, Yasin lan ayat kursi genti-genten. Kondisine Minah wis luwih apik, nanging isih sok jerit-jerit. Bengok-bengok kandha yen ana wujudan ireng sing arep mbeleh dheweke, padha persis kaya sing dialami Naning biyen. Pak Abdul Rahman njaluk banyu putih. Sakwise banyu kuwi didongakake, disuwun diciprat-cipratake ing sak kiwa tengene omah. "Ana demit sing ngancem keselamatane Minah. 7 dina sakwise dina iki. Sakwise rampung isak, awake dhewe ndedonga bareng, njaluk pitulungane Gusti Allah supaya nulungi Minah lan awake dhewe kabeh," ucape Pak Abdul Rahman. Sakwise ngeterake bali Pak Abdul Rahman lan Pak Iskandar, aku langsung pamit merga wis wanci tengah wengi. Aku banjur gas alon-alon mobilku. Ing sakdawaning dalan rasane kaya ana sing ngawasi aku. Atiku ngandhakake supaya aku ngati-ati.
Sadurunge aku mau bali, Pak Abdul Rahman bisiki marang aku. Mas Kamal, tolong mengko nalika ana ing dalan mulih diagahi le maca Al-Fatihah lan ayat kursi. Makhluk kuwi ora trima awake dhewe nglindungi Minah sing arep didadekake tumbal. Aku mantuk lan banjur pamitan. Sak tekane omah, swasana omah wis sepi. Aku pancen manggon mung karo ibuku. Bapak wis suwe tilar donya. Lan kakangku manggon ora adoh saka omah iki. Welinge Pak Abdul Rahman isih tumabet ing pikiranku. Ing kahanan wis arep mapan ing kamar. Aku krungu suarane wong lanang serak. Embuh saka ngendi asale. Suara kuwi jelas banget keprungu. Kowe ora usah melu-melu. Minah wis dadi hakku. Sedhela meneh Minah kudu tak beleh. Yen kowe wani ganggu, kowe uga kudu mati. Aku kaget. Awakku ndredeg wel-welan. Senajan diancem karo wujudan sing ora katon, tetep krasa gegirisi. Durung ilang rasa ngeriku, lawang tengah katon obah-obah dhewe. Saka suwalike lawang iku metu wujudan pocong. Ora suwe banjur ilang. Bubar kuwi mambu gondo bosok sing nyogrok irung. Demit-demit kuwi lagi nguji kuwanenku. Durung ilang ambu bosok iku. Aku weruh kursi ing ruang tengah obah-obah dhewe. Malah gendeng omah kaya ana sing balangi nganggo watu. Aku meneng sinambi ing jero ati maca Al-Fatihah lan ayat kursi. Ing cerak lawang pawon kumlebet bayangan putih jelas banget. Wujudan sawijining wanita kanthi rambut dawa. Aku mlayu tumuju kamare ibuku. Mesthekake dheweke aman ing kono. Alhamdulillah, ibu ana ing kamare nembe sare. Keprungu suarane wong wedok guyu gegirisi, kaya suarane kuntilanak. Gondo bosok nyogrok irung bali tak rasakake. Nganti wetengku mulek-mulek arep muntah. Aku kaku. Nalika ing ngarepku ana wujudan pocong kanthi mori sing wis reget ngadeg gejejer ing kono. Olehku maca ayat suci tak banderake. Senajan aku ora wani nyawang pocongan iku. Nganti pungkasane gondo bosok ku ilang dibarengi awakku sing lumpruk lemes. Aku banjur jumangkah nuju kamarku. Rasane ngeri. Wedi dadi siji. Isih kebayang-bayang pewujudan pocongan mau. Awakku rasane lemes. Tenagaku kaya ilang. Rasa ngantuk ujug-ujug ora bisa tak tahan meneh. Supaya ngrasa aman, lampu kamar tak jarake murup. Wis sepiro suwene aku keturun. Aku tangi merga keganggu gondo bosok sing ujug-ujug teko. Aku banjur gregah tangi. Gumunku lampu kamarku wis mati. Lan saknalika kagetku meruhi ana pocong ing sandingku. Senajan kedadian gegirisi mau teko lan medeni aku, nanging ing 7 dina kuwi tetep nyoba kuat supaya nyawane Minah iso dislametake. Merga ya Minah kuwi sing dadi incerane demit-demit kuwi. Aku lan para warga wis kerentek 7 dina kuwi ndedonga kanggo keslametane Minah. Mesti wae uga karo pitulungane Pak Abdul Rahman. 7 dina kuwi wis kliwat. Miturut Pak Abdul Rahman, ndedonga 7 bengiku wis cukup kanggo mbentengi omahe Pak Mino sarta keluargane. Senajan ngono, Pak Abdul Rahman njaluk supaya wong sing duwe anak wedok supaya tetep ndedonga, supaya anake ora didadekake incerane demit iku. Lan pelaku pesugihan ora bisa meneh tumbal kaya sing dijanjekake. Saengga tumbal kuwi bakal kena ing awake dhewe utawa keluargane. Kelingan bab kuwi, aku asring wanti-wanti marang gendis supaya ora lali kewajibane nglakoni 5 wektu. Ora mung merga kewajiban, nanging
uga nyuwun pengayoman lan keselamatan. Awan iku Gendhis nelpon yen mengko awan arep mulih. Gendhis ngabari yen bapakne nembe lara. Atiku seneng. Sore mengko aku bakal ketemu pepujane atiku. Sore sing dinteni wis teka. Bis sing nggawa Gendhis saka luar kota. Katon wis mandeg. Gendhis mudhun kanthi asem sing manis marang aku. Sak tekane omahe Pak Semito, bapakne Gendhis. Katon dhewek pucet kaya ora kilenan getih. Aku nawani supaya digawa menyang puskesmas utawa rumah sakit. Nanging Pak Semito nulak. Kandhane mung lara biasa wae. Suarane Pak Semito katon serak. Mbok menawa flu abot saenggo radang ing gorongane. Ora suwe aku banjur pamit supaya Pak Suminto lan Gendhis bisa istirahat. Sesuk isa ana dina. Yen entuk izin, sesuk Gendhis arep tak ajak jalan-jalan muter-muter. Gendhis mesem. Sakwise tak salami pamit lan ngiringi aku jumangkah tumuju kendaraan sing ana latar omah. Embuh kena ngopo sakwise pamitan saka omahe Pak Semito. Perasaanku dadi ora tenang. Mbok menawa mergo rasa kangenku wae. Sesuk wae Gendhis arep tak ajak jalan-jalan mumpung dheweke mulih. Suara telepon muni saka HP ngagetake aku. Gawe aku tangi saka turuku sing angler tengah wengi kuwi. Aku kaget nalika meruhi sapa sing telepon. Gendhis. Atiku dadi ora kepenak. Apa ana bab sing wigati nganti tengah wengi telepon? Apa bapakne larane tambah parah utawa ana bab liya? Ora suwe telepon tak angkat. Yo halo. Piye Cahayu? Ana apa? Gendhis kondo yen bapakne lagi ngamuk. Sing marakake aku tambah kaget. Gendhis kondo yen bapakne wis nyekel golok lan arep mateni dheweke. Aku kaget. Rasa ngantuk ilang saknalika. Sakwise aku ngakon Gendhis ndelik ing papan sing aman. Aku banjur ceket-ceket mara menyang omahe Gendhis. Aku ora sempet pamitan karo ibu. Motor banjur tak gas banter nang omahe kakangku. Kakangku isih melek wengi kuwi. Ora nganggo suwe, banjur tak ajak melu. Untunge nalika ngliwati pos ronda, isih ana warga sing nongkrong ing kono. Sing ana kono banjur tak ajak melu sekalian. Lawang omahe Pak Semito isih tutupan rapet. Aku nyoba nelpon Gendhis nanging ora ana wangsulan. Dadekake aku tambah kuwatir. Warga sing melu uga nyoba notok lawang, nanging tetep ora ana wangsulan saka kono. Nginjen saka sela-selaning gorden, ya padha wae, merga katutupan rapet. Malah bolongan kunci uga. Sawetara kuwi warga dusun sing mangerteni tekaku sak rombongan, bareng-bareng melu nggambyok. Mbok menawa nduga yen arep ana tawuran, nanging dadi tenang. Sakwise weruh aku sing teka, banjur tak critakake sebab musababe aku padha teka ing kono. Ing tengah warga iku ana babinsa Koramil sing banjur melu cawe-cawe ing kono. Ana swara jeritan saka njero omah. Kanthi ngati-ati lawang didobrak. Banjur warga padha mlebu ngisor njero omah. Lampu banjur dirupake. Kabeh padha waspada yen Pak Semito tenan ngamuk. Nyatane ing kono aku weruh Gendhis nglumpruk lemes ing ruang tengah. Gendhis banjur tak cedhaki. Aku tambah kaget. Nalika meruhi gulune Gendhis wis tatu metu getihe. Aku isih weruh Gendhis isih ambekan kanthi kangelan. Dibiyantu warga liyane, aku banjur nggotong awake Gendhis tumuju rumah sakit. Lan warga liyane goleki Pak Semito. Pak Semito ngakoni yen saksuwene iki dheweke sing nglakoni pesugihan kanthi numbalake prawan. Sediane ana 7 prawan sing bakal didadekake tumbal. 7 prawan iku
minangka syarat laku pesugihan sing dilakoni Pak Semito. Klebu Naning lan Minah minangka tumbal sing pungkasan. Pak Semito dicekel karo pihak berwajib kanthi tuduhan Rajapati sing wis direncanakake marang anake wedok dhewe. Kanthi bukti kuat lan saksi prastawa kuwi, ing malam kedadian kuwi miturut kakangku sing melu nyekel, pancen bener Pak Semito lagi kesurupan. Kena dayaning setan enggo dumadi prastawa kuwi. Mateni anake dhewe kanggo nepsu donya. Patang dina sakwise kuwi, kanthi setya aku nenggone gendhis ing rumah sakit. Sak tenane aku ngrasa kaget marang prastawa kuwi. Pranyata bapakne gendhis sing nglakoni pesugihan. Bengi kuwi aku meruhi gendhis buka mripate sakwise 4 dina ora sadar. Kanthi swara lirih gendhis kemecap, "Mas Kamal, ngapuranen bapak yo." Aku weruh loh tumetes ing pipine gendhis. Tangane tak remes, sirahku tak manthukke. "Kowe sing kuat, kowe bakal mari." "Aku wis ora kuat, Mas. Tak jaluk Mas Kamal ngapura bapak yo." "Ora apa-apa, Mas. Aku ikhlas yen aku sing kudu mati kanggo nebus dosa-dosane bapak." Sakwise kuwi ambekane gendhis katon kangelan. Kanthi rasa sing campur dadi siji, aku nyoba nuntun gendhis maca kalimat syahadat. Gendhis nirokake omonganku, lan nalika loro kalimat syahadat iku rampung, gendhis meneng kanggo sak lawase. Loh kok ora bisa tak tahan meneh. Muga-muga gendhis lunga kanthi kusnul khotimah.